Jenengan mboten pengen anu to? Apa? Duet kali kula. Duet apa? Podang kuning iki lho. Wah, bojo to aku isin aku wis tobat. Bawa tok. Heh? Bawa tok. Bawa tok. Ya wis, tekan ndi iki mau? Wis suwe. Mosok suwe sik diluk ya. Mboten nate cakepane wis suwe nggonku nglelono. Wis suwe nggonku nglelono. Yang keberapa ini boleh tahu enggak? Yang kedua tiga pak. Dua tiga angkanya loro karo telu jadi limo. Lima tegese sampai ini pada karo Pancasila yang mampu membawa Indonesia semakin jaya sepanjang masa. Amin. Piye ngono jajal dua tiga ya. Amin gitu. Mas aku kok ya wes 29 apa? Yo Pak Dereng. Selikur pak. Pengen ngerti ora? Tahu? Orang ngerti SDSB mesti. Nomor orang ngerti ya? Boten. 23 nomornya apa orang ngerti tuh? Boten. Nun saya orang kok ngenyek. Napa pak? Nah ketek. Napa pak? Ya Allah pak pak. Ketek itu adalah hewan yang sangat cerdas dan cerdik. Bukti ini kaya Anoman. Diparingi dawa umurnya wis saka Ramayana Mahabharata nganti tekan jaman Kediri. Muga-muga sampeyan ya dawa umurnya kaya Anoman. Amin. Iya panggah pas lah. Kado ini apa pak? Kado. Kado? Pengen apa? Ulang tahun kapan bir? Kok bir nong? Ulang tahunmu kapan? Rahasia. Oh rata kado. Pun keliwat pak. Keliwat? Nggih. Ya kan ya bakalnya diulangi meneh tau. Nggih. Iya. Mbak Tuti ulang tahunnya kapan? Ojo, ndak punya ulang tahun pak. Kalau mboten ngerti loh pak. Aneh kan? Lah ya pancen mletek saka kayu watu kok. Umure wis piro, Gong? Hah? Eh, Birgita umure piro? Ya udah karo wis widak telu. Tuwek bener. Pokoke ulang tahun panjang umure barokah ngono. Terus sing sak banjure ya kuwi Bu Sukesi Rahayu. Kuwi ya ulang tahun, bendina ulang tahun kok kuwi ya. Ora, Pak. Sukesi Rahayu kuwi ibune kanca-kanca terus dibajutke karo Mbak Tri Hastuti Retnowati. Wigaring tias Probosiwi Hastuto Hastuti. Meten ngawi bendong iki cah loro iki ora ngerti celak celuk ora. Terus minangka pamungkasing paseban ya kuwi Mbak Lia Sundari ya. Golek bab klasik kuwi Mbak Tutik, kowe kudu ngerti iso ngedem lagu. Klasik muni Mbak Tutik, golek bagian gubuk asmara ngadeg karo egolan Mbak Lia kuwi bagiane. Kuwalik kowe kemeruh ora. Wes tutuk ngono banyol sing apik aku tak leren gagat bapakku ya. Kedep tresma aku nyawang selendang biru. Sundari, ya Mbak. Selendang biru, ya Mbak. Selendang biru. Selendang biru. Kur sinden bareng kalih Wiraswara Ciro Lu Selendang Biru.
gandeng piyayi nyeni, piyayi budaya yang kon nembang selendang biru aku percaya yakin tur banget mesti iso tur mesti kersa kersa nggih Pak. Nah, selendang biru 1, 2, 3 bareng. Tepuk tangan untuk panjenengan luar biasa. Dan ae maneman lek ngono le wayangan petang tahun pisan. Ha iya ora apa-apa to ya. Sementing lah ya wayangan elok-elok-elok. Jajak sing bagian mriki Pak, bagian mriki kita mbok adem kersa nggih Pak. Gur selendang biru. Siap Pak? Ya. Jirelu. Ape elok suarane wong kademen. Ora kaya apik malah merdu kaya ngono. Wingking padalang, wingking dereng lho padalang. Wingking eneng ta siap. Wah, kathah. Salah, tak kira bar limbukan entek lho wisan. Ayo. Sing wingking mriko, mriko sing pundi Pak mriko? Wetan, wetan panggung. Nggih, ampun kalah kali kiwa kali tengen panggung. Siap nggih, Pak? Siap? Nah. Selendang biru sing semangat sapa sing semangat nembang selendang biru muga-muga rezekine tambah akeh. Cirelu. Ela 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 semanding di jarak ayo. Jas luar biasa. Yuk. Mbak Lia. Tatapan janjimu selendang biru. Menang lomba ya lomba kaya apa ya nang suarane pancen yo ringik-ringik tenan ayo jan mari gregeten. Nano-nano selendang biru selendang biru among ngenai hati setiamu sedaya para pamirsa kiwa tengen panggung karo sihetan bareng monggo jirelu. Sindenem tepuk tangan untuk para penonton luar biasa lho kaya ngene iki lho ayo nyeni tenang ayo jos semangat entek nanang yo tatapan janjimu selendang biru. Matur sembah nuwun. Dik, apa Mas?
Ya ora palungguhan iki ade mbanjeli karo Mas Bagong, Mas Gareng karo Mas Petruk. Ya pancen lagi prihatin kaya ngono. Ning awake dhewe aja nganti melu kalut sing intisarine nderekake karo kabeh para warga ing lenggah ning Semanding Jenangan Ponorogo anggone ngunjukake rasa syukur marang purbane Hyang Agung lumantar adat utawa budaya sing disebut Bersih Desa. Muga-muga resika desane, resika penggalihe sing nggoni ingkang kababar Pak Lurah tambah amanah, warga kabeh pinaringan berkah. Amin ya robbal alamin. Gemene wektu iki akeh banget pamundhut sing rung dipinangkani. Tak wiwiti saka sing bernapaskan agama Islam. Apa upamane? Ya kuwi pepeling. Aku bawane tak nyuwun pambiyantu karo Roko Mas Muhammad Taslim. Engko lagune digarap bareng-bareng karo Ibu Waranggana. Wah ya, siap. Mangga Mas M Taslim. M adalah melon. Muhammad. Ayo Muhammad melon itu. Muhammad Taslim. Mangga Mas. Pasitoti saking prawinasis ngelingono yen urip ing donya bebasan mung mampir ngombe. Ambak wis yaene Waranggana isih rapi-rapi ya. Dik, iya. Jos tenale Madangkarae luar biasa, pancen yo ditata tenan karo Bu Kesi. Ora enek panganan utawa reget apa wae utawa botol apa wae sing sempliwer ning ngarepe sinden. Ah iya, ngono kuwi. Kadang jinglang. Ya ngerti mriki resik ta, Pak? Ning burine jan kaya uwuh mriki niki. Ora apa-apa nek ora kesuping. Ah iya, jos tenan ae. Madangkara punya. Ya. Ya, Mas. Solat kang limang waktu kudu agama pakarti kang luhur. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng keluarga besar SMA Negeri 1 Jenangan menerima peserta didik baru tahun pelajaran 2024-2025 SMA Rasa SMK. Wah iya. Just ngadoh kentu mindak mungkar yakti ure manggyo tentram lahir batin nunanu be
Jondonyo herat SMA Negeri 1 Jenangan dengan visi mewujudkan lulusan yang berakhlak mulia, mandiri, berprestasi, dan berbudaya lingkungan. Ayo sekolah ning desa ning prestasine kaya wong kutha. Wah iya. Melu iklan iki. Ora apa-apa untuk kebaikan. Ya. Ayo lagune pepeling diaturake. Mangga karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata. Pepeling dados. Oh,
piling kejaba seger iki. Ya kuwi akeh muatan pesan moral yang disampaikan ngemotake marang para warga supaya tetep eling marang panembah jati ya, Dik. Iya, Mas. Kaya ngono kuwi. Kejaba saka kuwi awake dhewe ngaturake salam sungkem hormat marang Bapak Kyai, Ibu Nyai ingkang lenggah ning pondok pesantren ngendi wae sak kukuban Ponorogo, mbabil khusus ingkang kepareng dados kiai lan ugi dados guru Ibu Nyai ingkang gulawentah para santri ingkang mapan wonten ing pondok pesantren Wali Songo. Oh, ngabar siman Ponorogo. Salam hormat sungkem kula katur dumateng para pepunden ing Wali Songo. Insyaallah anak kula ing nomor kalih si Brahma Kesawa mbinjang sakniki nembe kelas gangsal lulus SD badhe kula sowanaken dados santri wonten ing Wali Songo. Ya ngono. Mugi-mugi pikantuk pangestunipun para pepunden, para dulur-dulur ing semanding mriki nadyanto seniman, nadyanto anak dalang ning dadi santri sing berbudaya. Ngeten nggih, Pak? Nggih. Wen saya raket supeket weh, terus pondok sirwayangan aja kuwatir wis to manut anane sendika dawuh. Iya, kaya ngono kuwi. Mergo bocah yo ngengkel nganti saiki pendak dino tak takoni tetep pengen ning pondok. Wis matur nuwun iso nggih nyambung silaturahim upama kelakon tenan lho ya wong ya ujian iki ora enteng. Ya, ujian wawancara iki ora enteng. Ya. Lakon tenan anggere ade mayang ning Ponorogo temampir ning ngene Brahma nggawake Indomie ya ta. Bar kuwi tuh rebutan karo kancane. Siap kowe anakmu gudiken siap ora? Siap yang jenis santri lek urung gudiken iki dudu santri, nggih ta, Pak? Oh, ngono kuwi. Tidak masalah, tidak masalah. Blegere awake nggen lair lara reget ora masalah. Ning batine tetep ya kuwi suci tunduk marang Gusti ingkang nyipta jagat Allah Subhanahu wa taala lan uga hormat marang wong tuwa, bekti karo guru. Sapa wae sing gelem ngurmati bekti karo guru lan wong tuwa, ing kono bakal dimulyakke uripe karo Gusti Allah. Tenan kuwi. Oh, ngono. Kaya ngono kuwi. Isih akeh pamundhut, isih. Saking Pak Camat mbok menawi sampun kondur ning menika tetep kula waos. Sugeng dalu Mas Dalang saking paguyupan Carik se Kecamatan Jenangan nyuwun gending Podang Kuning Sesideman. Katur kagem sedaya masyarakat Semanding Mbah Lurah Yoso, kagem Pak Camat ugi sedaya keluarga besar ing Kecamatan Jenangan. Dipun pandegani dening Mbah Carik Kemiri. Wah, biyen yo tau wayangan. Karo Pak Camat Jenangan. Wassalam. Mugi-mugi tahun depan saged pentas malih wonten ing Kemiri Mas Dalang. Amin. Nggih, matur sembah nuwun. Sisan iki. Nah. Mas Dalang nyuwun tembang tembang kangen liwung jambu alas. Nggih, saking tiga carik wau sampun dipun waos. Ugi saking CV Diva Jaya Abadi Pabrik Paving. Nggih. Gubuk Asmara. Ya apa sih iki? Ngaturake ya kuwi Podang Kuning mumpung iki ratune Podang Kuning teko. Ya muga-muga umi ora bosen ora waleh nembang Podang Kuning. Ya aja no. Wong sing sentresnan iki sik akeh. Tur iki kebanggaan kanggone Piyai Ponorogo sing ngatasi bocah pulung saka kerajaan saka desa bareng neng kutha bareng sinau saiki dadi paranggono sing viral sing dikondang. Ha iya. Ndak jemenengan ndak coba kaya apa ndak apa kancane karo bukmu ya apike iki eh ora oh ya ben umi wae ben umi ayo mergo iki pancen spesial e umi iki ayo ya um bir kita mau pirang tahun umure um le ulang tahun mau piro yu rahasia. Oh, bang. Rahasia. Ora apa-apa kuwi privasi ya. Hae si pinggir kita ngono kuwi ora masalah. 1400. Ya semoga-moga panjang umur ayo. Tak ya aku wis tuwa ya. Wis we. Bocah semono-mono saiki. Ayo. Bawa Nana coba Umi Hafifah. Ya. Nadian wujud temong
pakmu kandung ora nusul rene, Om? Mboten, Pak. Adoh apa kulo kok ngene? Mboten jane. Lah repot apa Pak karo kowe? Bapak repot ngecat. Ya ini ya sik ngecat siang. Nggih nglembur, Pak. Oh, nglembur. Nggih. Kang Raja Mala ngecat rancaku yang nglembur-nglembur kaya ngono kuwi ya. Ngoyak angsuran. Waduh. Ya aja ngati kaya ngono, anake lek sukses kaya ngono paling ora ya piye ngono mbantu wong tuwa ngoten nggih. Nggih, Pak. Siar kene. Oh, nggih, nggih. Kedap-kedap sik, Om. Pak Toimun nggih. Pak Toimun, nah pengumuman Pak Toimun ditunggu keluarga di Telon Semanding. Pak Toimun niki keluargane sampun ngejak kondur jenengan ampun delok sinden ae. Ayo. Pak Toimun monggo niki ditenggo kalih keluarga teng Telon Semanding kondur yen benjang mirsani melih tanggal selangkung. Ayo. Akeh para sepuh-sepuh mesti ning mburi kelir jagongan karo aku panjenengane anggar amake dhewe iki ning daerah Ponorogo mendi ya. Pedah montor, mongko pedah montor itu 75 bareng tekan dalan malah rantene pedhot. Ayo. Sake, masake banget kuwi. Semoga-moga diparingi sehat. Iya, Pak. Hah. Jenengan mboten pengen anu to? Apa? Duet kali kula. Duet apa? Podhang kuning iki lho. Waduh, aja to. Aku wis isin aku wis tobat. Bawa, bawa tok. Heh? Bawa tok. Bawa tok. Ya wis, tekan ndi iki mau? Wis suwe. Gon. Mosok suwe sik diluk ya. Mboten nate cakepane wis suwe gonku nglelono. Wis suwe gonku nglelono. Wihi, Umi, Nduk. Dalem. Bapakmu bae suarane ya sik apik ya. Mantep. Mantep gandos. Saya ibumu saya apik suarane lek nyuarane aku. Tenan lho, Nduk. Aku mau pas bapakmu sore sabetan to, duar-duar rata amati ya Allah. Api lek nyabetke wayang jan roso, kaya lek nyabetke aku ning kono ga lho. Lah dalah. Lemburane dos pundi kuwi. Ayo. Lemburane dos pundi kuwi lho. Ayo. Ayo mekare pripun mekare ayo. Golek si podhang piye to. Kleru ya Om ya? Kleru Pak. Kleru. Mula kowe sing anu kok ya. Jenengan bareng nyuwara kados dalang lho. Jangkre kowe. Kowe tau ora kowe ngemut mercon bledos ning lambe tau ora? Mboten. Lah kenal linggo ket mau rumahmu aku iki supir becak napa piye? Ket sore kena ning isor blencong ngono ya. Yo. Meleh. Eh? Tekan ndi? Ibo. Ibo. Ibo bunga ing hati. Salah, salah. Damel cengkok kula. Piye? Ibo bunga ing aku lali. Ibo bunga ing Nathan. Ibo bunga ing ngono. Nggih, terus. Iku. Terus piye kaya kernete teras terus kowe. Meleh tunggal meleh. Kowe iki sing kon nyembang malah aku kon nembang. Aku suluk pirang-pirang bar iki. Sik urung. Lawa-lawa aku mandul urung wis barang iki. Ayo. Nyanding bisa dadi ta yo diangkat langsung dangdut wae men seger. Yo podhang kuning tetos. Esa awan ning omah. Thank you.
kasih, terima kasih, terima kasih. Ya semoga-moga kena nggih jampi saya. Heeh. Sik, iki spesial sing lagi ulang tahun iki kok nembang sik iki. Ah. Yang ceria dong. Bapak ya apa? Mbak Birgita Ayu. Eh. Ate kok, Bir? Aku ulang tahun ora tau kok selamati lho. Ayo. Kowe ulang tahun tak selamati lho. Lah kula kan dereng gadah WA ning jenengan ajeng nyelamati. Mulane kuwi WA aku lebokno WA-mu. Lah, nyimpenno nomerku ngono lho. Ora apa-apa coba dikaro bekesi ngono. Lah mengki ditukani takon apa-apa dadak inbox liwat IG. Ngono kuwi. Lah, mangko kas mama, Pak. Mboten, mamah niku bebas mamah. Mama poko. Malah pempres ora. Yang keberapa ini boleh tahu enggak? Yang kedua tiga, Pak. Dua tiga angkane loro karo telu dadi lima. Lima tegese sampean padha karo Pancasila yang mampu membawa Indonesia semakin jaya sepanjang masa. Amin. Piye ngono jajal 2-3 ya. Amin nggih, Pak. Masaku kaya wis 29 apa? Yo, Pak Dereng. Wis 24, Pak. Kowe ngerti ora? Tahu, ora ngerti SDSB mendi. Nomor ora ngerti ya? Mboten. 23 nomere apa ora ngerti to? Mboten. Nuwun sewu ora kok ngenyek. Napa, Pak? Lah, ketek. Oh, Pak. Ya, lah, Pak, Pak. Ketek itu adalah hewan yang sangat cerdas dan cerdik. Buktine kaya Anoman diparingi dawa umure wis saka Ramayana Mahabharata nganti tekan jaman Kediri. Muga-muga sampeyan ya dawa umure kaya Anoman. Amin. Piye panggah pas. Kadone napa, Pak? Kado. Kado. Heeh. Pengen apa? Napa nggih, Pak? Barang tembang cium sing ndi ngopi. Kok cium. Tak kado sesuk tak melu ning anu to, bojone. Nggih. Wis ibuku tak anu tak jake golek kado nggih sampean. Tenan ya, Pak. Sumpah demi Allah. Tenan ya, janji ya, Pak. Janji. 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 Ayo. Tak goleke kado, heh. Apa-apa rengginan to? Kok rengginan to, Pak? Makanan tradisional kok ya. Lha niku nek rengginan niku kan cepat habis, Pak. Jadi ben saged dados eling-eling ngoten lho, Pak. Oh, iki kadone Pak Yoyo ngoten lho. Oh, sing ora cepet tak ya. Oke, bataku. Halo bataku. Wis tau kok meneng ae tak golekne karo Bu Kesi sesuk. Pokoke teko ning munjungan sampean wis mendapatkan sesuatu. Oke, siap. Ya. Napa, Pak niki? Gubuk asmara. Nggih. Pengalaman jiwa. Nah. Kok pengalaman jiwa lho. Pengalaman kulino nembangke gubuk asmara. Ya. Mengke ndak penonton iki kok berita pengalamane ning gubuk ngoten pripun? Lek gawe video klip ngono kan sosok ning gubuk. Oh iya. Ning angkringan, ning pos. Oh. Ayo, nggih. Siapa? Bawane sik, cedak wae bawane yo. Ningkar nyingkir ningkar nyingkur wiwitane ningkar lingsem yang kayak mutan lingsem gitu apa? Nah, apa yang mau berasa? Oh, isi. Malu. Aduh, lagi. Isin Pak, kula Pak Temriku. Dan mulai tertip Pak, buatan purun mudun-mudun buatan niku. Oke. Atau nubun, mari kalau sangunan di Dewi Pak aman. Ayo. Yo. Lelampahan kangka wuri oh, cengkok anjal, perisa lho Pak.
Tresno tulus nadyan engku bek asmara. Oke, mangga gubuk asmara dening Mbak Birgita Ayu dari Kota Tahu Kediri. Yuk. Hey!
Birgita Ayu. Jas luar biasa. Ya, mergo kabisane ngangkat derajate Mbak Birgita karo sinden liyane. Wah, tenang ya. Si Jingkas. Lewung. Mbak Trihastuti bersama Mbak Winong Nawangsi. Berdua ayo. Ayo. Ulang tahunmu kapan, Bir? Kok Bir Nong, ulang tahunmu kapan? Rahasia. Oh, rata kado. Pun keliwat, Pak. Keliwat. Nggih. Ya kan ya bakal diulangi meneh to. Nggih. Iya. Mbak Rupi ulang tahunnya kapan? Ojo, ndak punya ulang tahun, Pak. Kula mboten ngerti lho, Pak. Aneh kan. Lah ya panjenengan mlethek saka kayu watu kok. Kula dhewe ya bingung makane kula mboten tahu. Nggae status selamat ulang tahun. Ndak punya, sayang. Bener padha karo mbokku, mbok mah ya ora ngerti ulang tahunnya kapan. 1960. Zaman gestok wae ya. Oke, yo. Lewong diaturake Mbak Winong dan Mbak Trihastuti Nawati. Tetos, yuk!